Mary lek sampai enek sing liyane berarti wah geger Mary palsu kuwi. Mary palsu wis katik materai kudunan. Katik matre rumangsane. Wah, ngene iki lho Mary iki ya rawuh bapak-bapak alhamdulillah. Ya ampun sugeng dalu Bapak. Alah bagus. Tenan. Sawer rong, Pak. Kalau lagi mari dahar langsung kok jaluki sawer. Ya ben dicepakne ngono lho. Wis otomatis tenang ae. Mbah kene iki bos-bos lho, Bos. Kene iki tenan. Bos-bos kabeh wis wae sawere rene sing pucet kok kene iki. Tenan. Usume iki lek perkara sawer iki lek biru, putih biru, abang. Lah ngono lho. Pink. Jane sapa? Heeh, matur nuwun Mary. Nggih, sampun ngaturi setunggal tembang kalau wau nggih ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu Bapak Ibu ingkang katemben rawuh. Nggih, selamat menikmati hidangan yang telah disediakan juga hiburan pada malam hari ini bersama teman-teman dari MMT Campur Sari, tentunya yang didukung sepenuhnya dari teman-teman Sun Audio juga Kontring Video Shooting. Nah, matur nuwun nggih. Diaturke kembali sinden ingkang angka 3. Nah, iki lho. Si cantik dia dari Brangkulon Tulungagung, ada Arnila Putri. Turut lurung kaya bengi iki awake dhewe masih turut lurung Mas. Tapi tetap keamanan terjaga, lalu lintas juga terkendali karena bantuan Bapak-bapak Linmas. Iya, terima kasih Bapak Linmas. Terima kasih matur nuwun kabeh nderek nyengkuyung Mbak. Kabeh gotong royong saya kapti untuk kelancaran kesuksesan acara di kediaman Bapak Budiono. Oh nggih, alhamdulillah. Monggo disapa dulu Mbak Arnila. Nggih, kagem para tamu undangan sedaya mawon saya ucapkan wilujeng dalu sugeng rabi pasugatan ingkang sampun dipun sapamtakaken. Nggih. Ini pernikahan dari Mbak siapa Mas? Mbak Grisma dan Mas Danang. Dengan Mas Danang. Nggih, semoga kodho mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dikasih momongan yang soleh dan solehah. Amin. Bahagia dunia dan di akhirat. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Harmonis. Kenalkan saya mautnya. Saya harmonisnya. Aku pilih jadi harmonis. Hanya maut yang memisahkan berarti saya mautnya. Saya harmonisnya. Jadi aku gah dipisah nih gah. Oh iya, tidak gelem ya. Berarti aku sing jahat, awakmu sing apik. Apik. Oh iya. Pancen yo cara wajah-wajahnya kan yo ketok to. Oh, aku wajah lugu, jujur, tidak suka membohongi, tidak suka ingkar janji. Oh ngono. Iya no. Poh. Kaya ngono iki oka tibake ya. Aku iki lho. Iya ya. Aku yo ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Heeh. Dadi ngene iki umpamane apa jenenge pernikahan ngene iki. Iya, pernikahan. Pernikahan Mbak sapa? Mbak Grisma karo Mas Danang. Nah, iki pernikahan Mbak Grisma karo Mas Danang ngene iki lek jajane teko ngene iki aku yo iki lek perkara jajan nomor 1. Lah ketok kita dikira. Jadi Mbak Grisma dan Mas Danang ini yang sudah memutuskan untuk menjalin hubungan rumah tangga, menjalin pernikahan ini insya Allah sudah saling bisa mengerti dan memahami apa kelebihannya, apa kekurangannya, dan insya Allah saling bisa melengkapi. Apa lagi Pak? Ya ampun. Jajane nyenggol neh. Kok iso aku jan dindut-dut aku.
Ya, terus piye? Iso saling mengisi apa yang menjadi kekurangan masing-masing. Mas Danang kurangnya neng di Mbak Grisma orang Rasulullah tapi nyiseni nutupi kurangi. Yang penting saling melengkapi satu sama lain. Saling melengkapi satu sama lain. Jangan ada dusta di antara kita. Di antara kita kejujuran harus tetap jaga. Nomor satu. Jangan sore. Piye iki? Kaget. Mercane sapa to jane iki mbledos iki? Yuk. Ya, wes. Ini saya mau membawakan satu buah lagu ya. Nggih. Ini spesial untuk kedua mempelai sak menika ya rada didongakne ngono Mas. Oh nggih, monggo. Ben panggah atut runtut reruntungan. Amin. Pindo mimi lan mintuna. Enek kaya lagune Sujiwo Tejo ki ya nek. Piye? Anut runtut tansah reruntungan munggahku mudhun gunung anjok samudra pasang gandeng renteng ajejereng renteng reruncine kembang-kembang temanten. Pak lek sampe namet liwat aku kok ndak kena tak rekam Pak. Aku tak jukuk gambarku dhewe pas nyanyi karepku ngono lho. Ya wis, ya. Diaturnya Mbak Arnila. Ya. Nggih, monggo sesarengan MMT Campur Sari. MMT Campur iki liwatne jajane iki panggal liwat. Ampun. Ya ndak apa-apa. Oke, monggo Mas. Ya. MMT Campur Sari Arnila Putri. Ngono to ya rame. Ngono lho. Seje ya. Soale kotakane jajan pun medal. Pun medal, alhamdulillah ya. Makane padha semangat iki mau ya. Tak cek sik. Apa sing mbok cek? Oh anu iki lek jare para sepuh. Oh ya. Jare para sepuh ngene iki anu apa ki jenenge dinten 7 pekenan gangsal. Nggih. Pun sawetawis dangu kopine kok sik dereng medal. Lah ya kuwi sing digoleki cacah ya. Heeh. Sakwise jajane metu kopine bar iki ya. Sik antri to kopine sik antri ya. Digodhokne banyu. Digodhokne banyu ya. Lanjut. Rena wangi dadi ati. Wong prasaja halus bebeti. Sabar
Kontreng Pro Video Shooting.